Nyatane sitok gelungan yo gelungan kabeh. Oke, maksud ya helm. Oh, dek kapan kae terusnya ngengkel gawe peci. Lho kan yo lucu to. Aku tak pecenan aku ben ora padha kancane. Pecenan opo? Peci, pecian ngono. Tak selingi mboke cacah ya. Lho, mboke cacah tuh. Ini. Kita niki dalem nika mboke cacah jenengan sawanjak niki sisane mboke cacah kula. Lho, enek to? Ning omah turu. Wo nonton streaming. Gak kita-kitan ben paham aku. Nah, wis pas niki wifi Aku nunut tanggane. Kene cuman ora usah nganggo sepot tunuk. Nggih. Nah, mumpung sowan mapan wonten Ngancar, luburipun wonten Desa Manggis, dusun Sumber Urip, diaturke Pak Kasun Munir, diaturke Pak Lurah Atiran, Bapak Ibu Perangkat, tidak lupa kaur pemerintahan sing wirawiri Mas Yanu, dan masyarakat semuanya lah. Nyatane terlibat. Iya yang bukan terlibat, nek karani yang bekerja sama demi terciptanya jadi suasana pada hari ini pagelaran wayang Purwo. Lagu ini buat nangis dia aku gawe nang lho sing lagi rame. Nggih, ngene jenengan. Apa? Ngene jenengan. Nggih aku piye to? Nggih aku tak apa tak butuh nek kowe nggih aku wae padha lanange kowe. Kae aku ora mau kok tau ditutune Agus. Ya lagune anu njajal gawekno lagu kan lho Pak apa sing lagune Mas Gedhog ya, Pak? Oh alah, gabeng sakit. Apa? Nah, sing sumilir angin wengi iki. Kitir sumilir. Aja lali dioplek-oplek ya, Pak. Buat warga masyarakat mriki luburipun Manggis semuanya muga-muga selalu berkah. Dadi ngene iki padha ndonga. Jadi bersih dusun menika warga masyarakat sayuk-sayuk rapi ndonga bareng-bareng. Besok kluthuk aja nganti mulih mergo sesuk enek acara ruwatan. Kuldungo. Rencana kluthuk arep didadekne menyang besok. Kok menyang piye to, Mas? Bul kok didadekne iku. Pantes niki gamane jenengan to, Mas? Lah iya no. Wae ngono ya. Anyang, bojoku ki anyang. Sing kakung lenggah ngasto dalan. Yo ngene bendalu nderek kene saat iki. Kita iso. Iso. Asoy sak wayang-wayang. Iki bojoku tak jak, dadi nah bojomu yo jak. Bojomu masuk dudu penyanyi, gelungono kena kebanyak jakan terus nggak panggung. Aja wong titis-titisan tas iki pinten-pintenan ngawur. Munggah ning kono ngangge gelungan ora syukur, kudu iso nembang. Bojoku bukan wanita sembarangan. Superhero. Bukan wanita sembarangan ini termasuk demit. Apa? Gelungan tak pakai panggung. Pasar. Yang pasar itu gelungan. Tapi kabarnya gelungannya kayak dikempit, nggak dianu lah, nggak dibayar. Iya setahu. Gelungan kok dikempit mau. Satu. Aku gelungan. Kalau dikempit kan gelungan. Kayak lemak kerupuk. Yo, kita sumilir. Kontek